aneh karo Bandung ayo melok aku mbabati godhong telo. Wah kayak ular lur. Kayak tak buah bati wae. Mari kono kocok semianyar. Heeh iki kok dipakno Jamila. Bolong anu lur wis ora kena di. Ora kena di jangan eh. Oh, nek di jangan. Lah aku sing arep nambani iki ya wedi carane yo ah. Loh. Ini dulu. Ini juga ingat. Wah, ini juga ludes ini. Ludes, Susana. Dintanya pitek ini. Ini kok dikain bayang, wah. Dintanya bayang, wah. Ini, lor. Cik. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Duh. Nah, pupus ini, lor. Orang-orang yang utuh, lor. Pupus ini, orang-orang utuh. Lho, ngene terus, ngene kabeh lho. Bacruk iya, Bu. Ya ngono ta? Heeh. Nah, ngene ya. Ning aku iki ya sepurane ya, Lur. Iki ning bacoke iki ora njuk nyenengke karo mbek mendelik ngematke. Oh, diulur. Oke, okay, Lur. Ini iki njuk wani bancik nih Padang. Oh. Ular ireng godi ya. Ular iki ireng godi, Mas. Jan, glumut-glumut tenanan ke lho. Aduh, ini. Eh, Jan. Jawaku iki tau tak tanduri godhong. Telo iki nek kene-kene aku iki ramban gak karo wong iki koyo ular jare. Nek ro godhongan iki seneng lah kok mau dikaro ular. Alah tobel anak kadal. Aku ngancuk. Apa, Bu? Kaget. Kan jenis mau putih ini. Nono apa titik ngono mak. Kaget mak selir ngono rasanya ini. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Apa diketinggalkan ular gaya Gusti Allah. Ngancuk elu. Kak. Tambah di anu ketok no mari ngene sambaran. Ah, wong iki nganu kok. Ora sengaja wedi iki mingen. Ini tak gulungi rene. Wah, jane ngono mari dirabuk ki karo Pak Bambang ki jane ketok endi teng glundung ki. Soalnya aku ini sing ramban. Ramban Andi. Ular tok. Wah, wis. Ora trimo. Nek saiki iku lho kacangku sing di uleri. Wet kacang kayak buwek uler ate ular. Seret kae lho. Cilik-cilik iku lho. Heeh. Nah, lur wis resik ya. Mari ngene tak tandurane liyane. Sing gak ana ulere. Tapi bayong iki jane ya ulere tengah gede-gede ulere geni. Bayong. Heeh. Aneh aku pas nang ngene kono kae iki ora e. Dulur. Wis mari ngen tak uncalke medun kae. Bismillahirrahmanirrahim. Andai kan ngono mari ular jeblok. Bluk. Kapak-kapak niki yo. Wedi. Heeh. Sik yo. Heeh. Pekicot iki yo mek siji. Ha kancamu akeh ngono gak yo tak sate. Mek siji ndi le? Nganti injit-injiten kae lho nek ndelokno godhong bolong-bolong iki. Yo engko nang ular ngono wis kok dine dani. Bengke iki tumbuh. Mene kan sik kene. Iki kan awake dhewe ngilangi godhonge sing bolong-bolong kuwi to. Heeh. Iki men semi anyar. Nah, aku juga no iku ku Mas. Wet anu ku wet. Bibit. Nandi? Bayong nang gone sak piring. Iya. Nah, Lur, wingi iki tak tukoke kacang tolo iki ya. Iki wingi sak men iki 5000. Nah, iki arep tak tandur engko sisane tak kom, men esuk gawe lento. Ya, Lur. Heeh. Lento jangan apa ya nek lento ki Mas? Asem.
mesti lentur jangan asem. Oh ya wes nek ngono. Mene sok tak lentrono jangan asem. Wes jan mantap. Ki piye kok nyangsang-nyangsang iki diguwang kok ya. Isanane anjane iki dikum dhisik lur luwes cepet ning wis ora usah dikum kok kena udan yang mbedodok dhewe. Iya wong pendina udan. Ah iya wong pendina ya udan. Ngene wae. Angger dicok iso gegem-gegem kok ya woe. Kan mbaneng ki ra kalep kok jane. Ora usah rengket-rengket lur soalnya mbayung iki nganu mengembang biak. Merambat ya mbayung iki. Bayang kan terolor, nek ra dicukuki godhonge ngono kae. Yo dawa-dawa ngono kae lho Mas. Heeh. Arang-arange iki wae. Iki kok nganti tekan kono kae lak yo digawe janganan ayo wis akeh. Wong mikur bujanganan dhewe ae kok. Nek wake yo didol nang jombokan. Mbah yo ngene iki to. Dorate seneng. Mosok, Bu? Cara ngono iki kaya wis cara wis waleh. Wis panganane bendinane iku ketemune ning sawahe dheke dhewe iki lak yo ngono-ngono kuwi to. Mbah yo kacang. Nek kok mugo ae meneh terik kira dipatoli pitik yo. Lah dipatoli pitik, pitik sing sampean patol. Lho ayo ijo, mesti nek kok ya. Ya ku dole ijo aku. Kacang 5000 oleh ijo pitik siji. Ayo wis ngene iki. Ini iki lur, jan. Kok nek kereng ketengku mu ndak malah bingung karo njukuki mbayunge. Apa? Nisor san mau yo ono pisan diwen. Lah yo ono nisor ku mangke aku wis tolet oleh. Wis tak bacoki yo kangkung iki cek gak nemplek nang aku. Ngono lho tak bacoki kangkung sing dhuwur ku mang. Tak cuthik-cuthik ngene oh wis ra ono uler. Lah kok uler iki rupane padha mbelem. Aduh janu. Aduh iki nemplek aku tak gak iki. Nang kok dasar iki rupane kok ngene pisan. Kaya iki dapuran kaya uler kae. Madep rono sih, Bu. Madep rono to lho, eh maksud iki. Aku ki wedi. Ora rono. Ndrotok aku lur, ya Allah. Mata sih bener kok ketemu setan. Aduh, bisa aku meneng ketemu setan kok enggak tenan. Setan iki lho ora njumut, ora mikir ngadeg digelek ngono ku tok. Dan ini ular kena emplek. Sekarang ketemu setan, no, tenan.
Aduh, mulai sing tak uncal gedhong pohon, gedhong telok emang gak yo akeh ulere, Yon. Aduh. Wis kono wis tek bah nyak-nyak bamu apa nus kabarmu kono. Wis aku wis gak katene. Aduh. Rumah aku iki nandur mbayung nek kono kaya kita yo rimbet Yon. Ini kok raket ular ngono lho Mas. Ya sampean posi raket apa piye? Ah tapi wis balik-balik Mas aku iki yo nandur iki yo tak sawang, tak pendelengi sak durunge aku menyak iki yo tak sawang sikik tak pendeliki ora ono. Ngantek mbayung iki aku iki njupuk iki tak biak-biak ngene iki sikik ora ono tak liwati. Lha nek kowe iki wong arah tanduran arang-arang rambut wae kok yo ular sak mono akeh. Lah iki kan kupu sak pirang-pirang wae. Jangan kupu ki biadab tenan kok. Darahnya aku wedi kok iki. Wis lur, ya wis sak men iki wae lur, aku tenan. Wis aku rasa nge-vlog tenan lur, ndruwedhek aku lur tenan iki lho. Wis koyo kate semaput kok kate mati tenan. Aduh. Iki sak mencolot tekan kono lho, Gur. Aduh, ya Allah. Hai, maju wedi mundur wedi wong maju nek ulere nang arep mundur ulere nang mburi ae. Ayo Mas satu-satunya mek kon mencolot nang arep. Aduh, yang ngono ki lho lho jeneng wong menungso urip kok wedi uler. Ulere lho mengko semene. Menungso iki sak mene gedene aku ditekel lho letet. Ha karep jenenge wong wedi ki lho kepiye ya aku Gusti. Aduh, oleh kundur resik kan kemotolen ki res kemlaku. Gemeter mek utuk-utuk rasane iki. Tenan yo ya Allah Gusti, wis ba. Iku mang aku nyungsep ya tak teman nyungsep babat. Timbangan aku dirambati uler. Aduh, ya Allah Gusti, uler kok koyo ngono gedene. Wis salah rupane iki koyo ngene iki coklat-coklat lemah terus ngono kae lho. Ngono punuke jeprang-jeprang ngene punuke siji loro. Wis gak bayangno. Wis. Wis bah nek Bambang wae aku tak ngongkon wae, aku tak dadi komandan wae. Mbak aku tandurane iku Mas, ngono iku sebelah kono iku wis atuk tak ngono wae aku. Tenan aku ngomong wis tenan. Wis kapok gak ilok aku. Wong manak iki jare loro lur, nek aku ora kapok. Tenan. Wis sampe dana 5 lho aku kira kapok. Ha ning jenenge ular kuwi lho, masyaallah jan. Wis rasane kok ana grumut titikku koyo wis. Wis rasane ular, wis rasane doma aku wis rasane nge-vlog wis. Mari. Nge-vlog lho. Wis mari buyar. Mari buyar ya lur, sepurane sing akeh ya lur. Tenan lur aku iki wedi tenan aku iki. Kang men ngantek keseretan sampe ana leng guyu-guyu. Karang kepiye ya lur kok ndhuwur kae kok mencuwul medhun. Wis kesrimpet-rimpet daster. Wis. Aduh. Wis rene banu medhun teko kene iki ati-ati lur mlaku inti-inti iki mlewayu. Ah wis saking wedine. Piye wong ben aku mlaku ora wani mlaku madhep ngene rodok miring ngene wedine kepreset ngono. Wis kok tak tema ba aku jengkeleng ya wis timbangane nek ndhuwur dirambati ulur. Ndruwedhek tenjen wong-wong koyo aku wis kok setan ini wedi dadi ular lho kepiye yo. Waduh nek ular lho aku ora wani ora wedi lho. Isek wani gepuk, isek cara ngono nek kok gepuk isek wani. Nek cara ngono kok nyuthik isek wani. Kepepeten nek ular sing ora nyokot kae nek bam jare bam ora nyokot iki mbok isek wani nyekel. Lah nek ular iki mbok ampun tenan aku wis pengapesanku ning ular. Wis ra katene munggah, masih terongku mene uwa-uwa kae paling ya undono terong kae aku tak syutinge wae wis aku wis mengunduk. Aduh, aku mangki tau wis ulak-ulik nang gone kacang. Ning ulur iki cilik, ning ra patek wedi ning ulur cilik iki. Cuwili ulur serit abang-abang kae lho lur, sing ulune putih-putih kae lho mingkur ngono kuwi. Aku iki nggawa rek, mesti nang godhonge tak obong ini lho gur tak idek. Tak obong situ lho barang aku ndingku lho anak nek sore godhong emblek-emblekan wong ngalih aku wis tak jarno ora wedi sikan ha ning lha kuwi mah kok ular semono gedene ya Allah Gusti mbok yo ojo nyiptake ular to Gusti aku malah ngomong apa ngelak diketok ibu aku ngono ha iya kok yo ngono kok Mas kok ya Allah ya Allah untung rek iku mang mbayungku wis temencep mbok piro iku mang 1 2 3 6 wis lotong wis baba meneh kuwi wae jangan ha terus kacange nanti iku untung mung gak tak uncalno iku makane tak uncalno tak nggoceki dasterku lah kene nyekel kacang kene nyekel arit gak nggoceki daster mak iku mencolot modun ya Allah iki lho warnane kan koyo ngono ku mau warnane iki koyo iki lho lho apa ya gak ya kok mencolot ora ro wong ulur iki merambat suwe murmur teko jitok apa bu coklat ngono apa bu coklat oh iya
Ya Allah ya Lur, ya wis cukup tak menyebab ya Lur ya. Sepurane sing akeh saya tidak menyuguhkan sing video sing apik kok video cerek-cerek kaya ngono iki lho. Ning tenan Lur iki ora di nganu tenan iki, wedi tenan aku Lur mbek ulur iku tenanan. Sepurane sing akeh ya Lur, wis cukup sak menyebab videone Banung, tak dongakno dulurku kabeh padha seger kuwarasan kabeh ya Lur, atuh blane barokah rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku rasa semangat Lur wedi.